koto danyangkung manguncang miti benjang risang aji mijil adinyo medali wuwus terus surawilaga kadya puta sing wergil pasti janggaranyo mangamba boyo wah para tura patut gawe kaget tekane Antarja gawe pingget rasaku menggo dhisik iki Kakang Nrakasuraya Pusawetara sowan Praja Ndrawati ketok njeheh nang kene ku meneng plirak-plirik mripatmu. Ora ngajeni karo wong tuwa. Piye? Nyuwun ngapunten. Sampun sawetawis ya sawetara nggih ingkang lenggah rumiyin menika ing kedah mbagekke mboten kok kula menika dakah-dakah mbagekke panjenengan niku mboten. Mangke nek kula mbagekke ya nek ketrima, nek diwangsuli, nek dijawab, nek boten la menapa lara ati kula. Rasah kakehan gunem sing tanpa guna. Wigatine kowe sowan arep boyong Kanjeng Rama Ndrawati. Inggih mekaten Kakang Nrakasura. Tak kandhani. Apa kowe ora ngerti yen to kalenggan iki Wa Prabu Bathara Kresna lagi nampa pepeteng lah tekaku kene uga bakal ngudari pepeteng gawe padang. Mula Antarja dina iki kudu bali matur marang Paman Werkudara yen to cabar kang dadi lakune nggone bakal nderekake tedhake Kanjeng Rama Ndrawati. Wis cukup bali. Nuwun sewu Kakang Nrakasura. Aku suwan ing kene iki duta sing ngrampungi dudu duta mung kongkonan. Yen seklimah pandikane Wa Prabu Ndrawati bakal taestake. Nuwun sewu. Kakang Nrakasura nang kene uga klebu dayoh. Aku lolo tamu. Lah kok ana tamu balekke dayoh ing kalenggan iki wis dudu patrape. Gelem bali ora? Ora bakal aku bali najan to kaya grojokan sewu kang dadi pandhikane Kakang Nrakasura. Parep ora patut. Dina iki kena mboyong Kanjeng Rama yen iso ngalahke Stija. Parep yen kowe mang tak jabel basaku. Ayo ngejak pirang dina tanding karo Antarja. Apa? Metu njaba legandang dening aku. Nuwun sewu. Koko Prabu, Setyaki kepiye? Kula badhe nanjihaken Setyaki wonten Ndrawati menika pakaryanipun napa? Bakal takon gawean? Nggih. Pakaryane Setyaki minangka dadi senopati pedamelanipun gawe tentrem negara. Mongko menika negara cetha mboten tentrem. Benten pemanggihipun Anggir Nrakasura lawan Anggir Antarja dados daredah tanpun dados Pancakara. Menika tanggelane kula. Seka kersane Si Adi kula nyuwun purba wasesa supados damel tentrem. Iya. Yen to Setyaki duwe karep kaya mangkono metu njaba tentremna Negarawati sedika.